mangawur-awur-wurahan ngaraning ngadurit kong meguru bangsa tetek kaya butula wara panjriting turang gesdi rekata ingkang dosa lelayu sabit baladala malang kadhak ana ing tengahing dalan sajroning patih Tuhayata bakal munggah ning arga belah sapa diwanungake iki siswa kinasih saka penemban Bagaspati Utut Wiguna kang dadi aranku ora melek mripatmu kowe malang kadhak mripatmu menteleng kaya bandeng aku patih saka negara Madras ora ditata krama ora tau diajari marang Udanegara karo sesembahmu karo gurumu Bagaspati kudune yen pancen ngaku Sentana Praja kowe sing nyontoni marang bab sing becik nyontoni babakan kautaman lan uga tata krama wong isoran iki mung manut karo sing dhuwur yen sing dhuwur ngajeni karo sing isor yo ngurmati ning dhuwur yen kowe mung butuh karo gawe gendro gawe geger aku yo wani karo kowe dalah aku ora duwe hitungan karo kowe ora duwe perkara karo kowe aku butuh ketemu karo gurumu Resi Bagaspati iki wanci tengah wengi panjenengane nedengi manjing ana ing sanggar pamujan Tan Wurunga meminta marang Syekh Nugrane Hyang Agung yen pengin ketemu sesuk-esuk aku ki patih aku ora peduli yen nganti kowe ngalang-alang anggenu bakal pinanggya kelawan Resi Bagaspati apa kelakon ana murid pertapan Arga Belah dadi pengewan-ewan sapa sing dadi kuwandha wah jarak perkara tenan Pesekan jroning dewa manjikoton sang padrangipun
Untuk Wigna cetha lamun ta ora kena diman. Sawangen apa kang katon? Ora kake tibakno marang Putuk Wigna aku ora bakal endo. Kang urung raindo pecah sirahmu. Kene salang patimu Putuk Wigna. Ayo, aja minggat.